Napa ayo yen kowe pengen bela pati karo para Pandhawa krek janggamu tugel dadi loro awakmu. Kala aja mbok sawang nata Ndrawati. Nanging marta sawangen, sapa aku? Aku Wisnu. Monggo Wisnu kuwi manitis pirang-pirang ana ing jagat raya. Kowe kelingan apa ora? Nalika kowe ngoyak-oyak Pandum, tegese kowe ngoyak-oyak Durjana, ngoyak-oyak maling. Nalika semono aku mbarang wayang. Durjana Pandum ingkang mbok oyak-oyak tumuli ngayom ana ngersaning dalang. Jaman semono iki disebut dalang Kandhabuana. Iya apa ora? Kelingan ora? Iki panjakku. Ya kuwi Kakang Semar Badranaya. Nalika semono kowe mlebu ning panggung tumuli kowe njaluk maling mau dadi panganmu. Nanging nalika semono kowe kalah karo dalang Kandhabuana merga kabeh serandunge awakmu tak waca. Kabeh tuntas ora ana ingkang jijir, wekasan kowe sambat tobat karo aku. Apa kowe njaluk tak obong sarana apa ing dumunungan awakmu kuwi tak waca kabeh Bathara Kala. Aduh mati aku. Aduh. Ora nyono mboten kinten menawi Kyai Dalang ingkang lenggah wonten ing pelengganipun nata ing Ndrawati. Ayo kowe arep wani kan aku apa ora? Kula tobat, kula nyuwun pamit. Sampun ngantos kula menika mangke wejah sing astanipun Kyai Dalang Balya. Kowe ganggu gawe wong Sukerta. Peranganing Pandhawa lan Sukerta liyane aja takon dosa. Mungsumu aku karo panjakku iki. Ah, kula nyuwun pamit, kula nyuwun pamit. Mati aku. Kakang Semar ki ngawur